Alhamdulillah wis teko Rabi Puji senajan LCD ini rusak iki lur. Iki bingung aku kat Bang ngate nge-vlog mulai teko. Ndi Bang? Probolinggo. Ini Probolinggo apa nih? Probolinggo. Sadurunge mari Lawang. Pasuruan. Mari Pasuruan Mang LCD ini ngene iki lur. Apa mengandung burek wis alhamdulillah. Pasuruan terminal setekon. Among Tani. Membantu malian. Kita kan kene ya iki ngasuse ndek. Alun-alun. Alun-alun Rabi Puji. Memang ketemu wong apik lah alhamdulillah kok. Tak gawe tombel Mbak. Terima kasih wis ngarahno tekan alun-alun Rabi Puji. Wis matur suwun ku apik to dulur sing ndungakno iki acarae Masku. Muga-muga lancar. Ojo lho kondisi awan iki koyo ngene. Awak dhewe atine golek masjid salat sik. Tuh mangan gorengan sih karo apa. Wis matur suwun kabeh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampai ketemu neng kok balik nang Malang kok bengi. Oke, yuk. Cups.